Rondone sang saya dalu laras abyor kang lintang kumedhep titis tisonyo tengah wengi umrang kandaning pus pita karyaning putyanira Resang Twicawara amrengang ler swaraning rangta manungsa rening kambang Rung mangsa madya laras linaras katining kandha kudhup ngumedhap kadya kedheping kenya kang tinari krama karuna karna tan karnan ron panjraing siti ditem permanem pranawing triloko taman candra kirana armendah mal pinarbawing surayati sinau gitaning Brahmana sih wana kendha ingkang winus ing manggih tatan kading mapan wontening salebeting pertapan mugi ora tawu cinta ingkang pareng pinarengganing inggih punika sang parab begawan abiyasa ya begawan wiyasa tinadhep kalawan ingkang wayah Radyan Abimanyu Kakaya mangkono wijing wicara ingkang dereng kawya sing lisan Om Nian seswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipra Kadi aran karsaning ewang Adipati
Yogya sawiring warna kang gumelaning bumi mugi ulun tedhatno andya sang wikuan jarwi Ong wilayah mangayu guna mas idam sekaring banono langgeng. Iki wangune putuku Angka Wijaya ingkang sowan marak ana ngersane Kengiyang Kulup. Putuku ngger Angka Wijaya bocah bagus liwat padha rarja piswanira marak ana ngersaning pun kaki kulup. Kawulun inggih Kanjeng Hyang mundi pangestu paduka Kanjeng Hyang rarja piswanipun wayah pun Abimanyu. Namung kula ngaturaken sembah pangabekti kula mawan tuwandu kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Hyang kawula nuwun. Yaya kulup sawise ndak tampa sira ngaturake pangabekti marang pun kaki ora iwat kepenak anggonira ngadhep. Nuninggi Kanjeng kados sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngarsa paduka Kanjeng Hyang. Mengkata Kyai Lurah Semar liwat padha raja sapratamu Kyai. Nuninggi Nemban. Mundi pangestu paduka raja swanipun ngabdipun Semar. Namung kula ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Yaya raya tak tampa tiba sepadha-padha. Kyai Lurah Semar raya tak atur ganggang mrayuga. Inggih. Kasinggihan kados sampun boten kirang sekeca ya. Nala gareng padha becik sapratamu nala gareng nuninggi pangestunipun Penemban. Nama bekti kula mugi kunjuk. Petruk padha becik nggih. Pangestu paduka Penemban mboten langkung kula aturaken pangabekti kula Penemban ya ndak tampa banget panarimaku. Bagong padha raja piswanira Bagong. Inggih Penemban pangestu paduka raja swan kula bekti kula kemawon Penemban ya wis ndak tampa banget panarimaku. Mengkoto ngger putuku Abimanyu. Sawise sasaturemu semalah rasa panem kang samara gage tumuli matur. Ana parigawe apa anggone Rapta? Ana ngersanipun kaki kulup. Nuwun inggih Kanjeng Hyang wal-wal menapa kula kautus punden Brata Pandhawa. Biling wekdal samangke ing tanah Jawi nembe ketaman pagebluk Mayangkara sing buka Sumanawastra. Mihodhahipun sedaya para pepunden nyuwun kalidamar ayan paduka Penemban. Mugi sageta enggal pikantuk wajar ical pagebluk Mayangkara menika yang yaya kulup mangerti wektu dina iki kawit diwaning pangan kang aran Bathari Sira lagi oncat saka tanah Jawa.
Ya ora bakal bisa pulih kaya wingi yen ora bakal bisa mboyong kundere Wang Bathari. Nyat langening kalangyan klar pandamuncar tinon ler kekonang sorem sorote tanpa adang